Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridha'illah bi syafa'ati Rasulillah bi syafa'atil Qur'anil azim wa li kulli niyatin shalihatin wa li hajatina wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kulli wa ashabi kulli ajma'in wa tabi'in wa tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin. Khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifina wal musannifin, khususan ila mu'allifil kutub allati ta'alamnaha wa 'alamnaha wa nakhussusan khassan ila mu'allifai hadzal kitab wa man hadara fi majlis jami'i tullabi hadzal ma'had. Fausan ila ar-rahim la yaqlah mursyad wa zawjati wa dahlan wa zawjati wa ihsan wa zawjati wa ahya wa zawjati wa arwani wa zawjati wa Abdul Karim wa zawjati wa Marsuqi wa zawjati wa Mahras Ali wa zawjati wa Ahmad Idris Marsuqi wa Abdul Asmansur wa Imam Yahya Mahras wa Maksum Jauhari wa Habibullah Sayyidi wa Abdul Bastul Bari wa Abdul Khalid Ridwan Fausan ar-Rahim Nakiya Surajuddin wa zawjati wa Hashim wa zawjati wa Abdul Ghafur wa zawjati wa Abina Raju Syamsuddin Hashim wa ummina ibunya Jafiriyah wa akhina Haji Habib Syamsuddin Hashim wa akhina Haji Bisbahul Amin wa ukhtina Qurratu Aini Fausan ar-Rahim Nakiya Marsuqi wa zawjati wa Bajuri wa zawjati wa Kimastuqi wa zawjati wa Ali Fausan khasa ila ruhi abina Nakiya Haji Abdul Rauf wa ummina ibunya Haji Subaidah wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim wa masyayikhim wa jami'i talamitihim syai'ulillah lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiah Fatihah kangge sederek-sederek kita ingkang ngalami musibah kebanjiran utawi ingkang longsor ingkang napa niku ingkang wonten Mamuju ugi korban pesawat ingkang jatuh ugi masyarakat ingkang kene musibah keranten lahar Semeru. Mugi-mugi sedaya ingkang sowan wonten ngarsanipun Allah, mugi-mugi sedaya kalepatanipun dipun ngapunten, sedaya amal saenipun dipun tampi kaliyan Gusti Allah. Keluarganipun ingkang dipun tilar paringi kesabaran, ingkang tasih sugeng dalam kondisi sakit utawi dalam kondisi sehat, mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi keselamatan kaliyan Gusti Allah lan mugi-mugi tetap dipun paringi kesabaran, tetap iman Islamipun lan mugi sedaya tansah pikantuk pitulung saking rasanipun Allah. Mugi wabil khusus mugi-mugi negari kita sedaya dados negari ingkang tentrem ayem, ingkang aman, boten wonten menapa-menapa ingkang boten nyekecakaken dhateng kita sedaya paringi slamet, dados negara ingkang makmur, ingkang barokah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tolabuka utawi oleh nyuprih sira minhu saking Allah iku ibtihamun salah cipta lahu maring Allah, yakni negesi sapa kiai musannaf annal murida ing temen setuhune wong kang ngarepaken wusul iku yang bagi sayukjo lahu kedwini al murid apa ayastagila yang to ketungkul sapa murid fi hali sulukihi ing dalem nalikane ngambai murid ketungkul bima kelawan perkara yuqarribuhu kang marekaken apa ma ing murid min maulahu maring bendorone murid bayane minal a'mali nyatane pira-pira amal as-sholihati kang bagus wala yushghila lan ora nungkulaken sapa murid qalbahu ing atine murid bitolabi kelawan nyuprih bisyai'in maring suci-wici minal asya ikan tetap saking pira-pira suci-wici li anna dzalika karena setuhune mengkono-mengkono tolak li syai'in iku mazmumun kang den wada qati'un tur kang mutus anillahi ando saking Allah fa inna tolabaka karena temen setuhune oleh nyuprih sira minhu saking Allah ayyarzuqaka ing yen to paring rezeki sapa Allah ing sira bil quti kelawan panganan kang mikuati alladzi yu'inuka kang nulungi apa alqut ing sira ala sayrika ing atase lumaku sira wa ayyuwassi'a lan yen to njembaraken sapa Allah alaika ing atase sira ar-rizqa ing rizki iku tuhmatun nyalah cipta iku tuhmatun salah cipta minka saking sira lahu maring Allah bi annahu kelawan temen sedurunge Allah iku la yarzuquka ora paring rizki sapa Allah ing sira lau wasiqta karena lamun kumandel sapa sira bihi kelawan Allah fi isali manafihi ing dalem nekaaken pira-pira manfaate Allah ilaika maring sira min ghairi su'alin saking tanpa njaluk wa tayaqqanta lan miyakinaken sapa sira annahu ing temen seduhune Allah iku alimun zat kang mudaneni bihajatika kelawan hajat sira qadirun tur kang kuwasa ala isaliha ing atase nekaaken hajat laha laka maring sira lama tolakta mongko yektine ora nyuprih sapa sira minhu saking Allah syai'an ing suci-wici wa talabuka utawi oleh nyuprih sira lahu maring Allah di antat luba kelawan yen to nyuprih sapa sira qurbaka ing parek sira minhu maring Allah wazawalal hijabi lan ilangi aling-aling angka ambil saking sira hatta tusyahidahu sehingga ningali sapa sira ing Allah bi'aini qalbika kelawan peningal ati sira iku ghaibatun samar minka saking sira anhu ambil saking Allah idil hadiru krana utawi perkara kang hadir iku la yutlabu ora den suprih apa sapa al hadir wa talabuka
utawi oleh nyuprih sira li ghairihi maring liyane Allah bayani minal aghradi nyatane pira-pira sejo. Niku nek ghain berarti minal aghradi saking pira-pira sejo. Tapi nek niku ain maknane berarti minal a'radi saking pira-pira bondo ad-dunyawiyati kang bangsa donya wa zakharifiha lan pira-pira pepaese donya wa manasibiha lan pira-pira derajate donya wa minal mukasyafati lan saking pira-pira kabukae ati wal karomati lan pira-pira kamulyan wal ahwali lan pira-pira tingkah mulya wal maqamati lan pira-pira derajat iku liqillati hayaika krana oleh krana kidike oleh isin sira minhu maring Allah lau hasola krana lamun hasil laka keduwene sira apa hayaun isin minhu maring Allah lanal tafatta mongko yektine ora noleh sapa sira ila ghairihi maring liyane Allah wa talab talan yuprih sapa sira syai'an ing suci-wici siwa bukan sak liyane Allah wa talabuka utawi oleh yuprih sira min ghairihi saking liyane Allah bi antawajjahta kelawan yen to madhep sapa sira ila ba'din nasi maring sebagiane manungsa litatluba krana nyuprih sapa sira minhu saking ba'din nas syai'an ing suci-wici min a'radid dunya kang tetep saking pira-pira bondo donya ghafilan halikang lali fi halit tolabi ing dalem nalikane nyuprih an maulaka anu saking bendoro sira iku li wujudi buktika krana wujude adoh sira anhu anu saking Allah lau kunta krana lamun ana sapa sira iku qoriban kang parek minhu maring Allah lakana mongko yektine ana sapa ghairuhu liyane Allah iku ba'idan kang adoh angka ando saking sira walau kuntala namun ana sapa sira iku musyahidan wong kang ningali li qurbihi maring parke Allah minka saking sira laktafaita mongko yektine ngalap cukup sapa sira bihi kelawan Allah ansa iri khalqihi anu saking sekarine makhluke Allah lakin wujudul bukti tetapi ne utawi wujude adoh iku qadha ngukumi apa wujudul bukti alaika ing atase sira bisyuuri kelawan ngrasa bil ghairi kelawan liyane Allah hatta tawajjahta sehingga madhep sapa sira ilaihi maring al-ghair wa talabta lan yuprih sapa sira aminhu saking ghair fattalabu moko utawi yuprih kulluhu yuskabiyane talab minal muridina saking pira-pira wong kang ngarepaken wusul iku maklulun kang den panjingi ilat sawaun iku padha uga kana utawi yen to ana apa tolak iku muta'alliqon kang gumantungan bil haqqi kelawan Allah kang tetep wujude awil khalqi utawa makhluk illa ma angin tolak kana kang ana apa ma iku ala wajhi ta'abbudi ing atase dalan merdi-merdi ibadah wa ta'addubi lan gawe tata krama wattiba'il amri lan manut perintah wa ilharil faqati lan nglahiraken bangete hajat
Ammal arifuna anapun utawi pira-pira wong kang makrifat iku fala yarawna mongko ora ningali sapa al arifun ghairallahi ing liyane Allah taala. Fatolabuhum mongko utawi oleh nyuprih arifun iku laisa ora ana apa tolabuhum iku minal makhluqina saking iku minal makhluqi saking makhluk fil haqiqati ing dalam hakikati. Wa in kana senajan ana apa tolak, wa in kana senajan ana apa tolak iku minhu saking makhluk bihasabi dzahiri kelawan milang-milang kang lahir, bihasabi dzahiri kelawan milang-milang kang lahir. Hikmah dalu niki merupakan adab ingkang kaping gangsal kanggene murid, kanggene salik wonten ngersanipun Gusti Allah. Prinsip wonten adab kelima niki nggih menika supados kita niku wonten ngersanipun Gusti Allah sampun cukup bilih Gusti Allah niku pun pirsa sedaya napa mawon, baik sing tersembunyi utawi ingkang ketawis, sedaya Gusti Allah sampun mangertosi. Bahkan apapun yang menjadi kebutuhan kita, napa mawon ingkang berkaitan kalian kita, Gusti Allah pirsa. Lajeng kita sampun merasa cukup kalian Gusti Allah sehingga pun boten butuh kalian lintunipun Gusti Allah. Nah sehingga keranten kita sampun rumangsa cukup bilih napa mawon ingkang berhubungan kalian kita niki sampun dipirsani kalian Gusti Allah, sehingga saking niku akhiripun boten bakal muncul saking pribadi kita ingkang isinipun tuntutan-tuntutan utawi permintaan-permintaan. Duka nyuwun napa mawon ingkang saking ngersanipun Gusti Allah niku pun boten enten malih. Keranten napa? Kita pun percaya Gusti Allah pirsa. Gusti Allah pun pasti ngatur dhateng kita, Gusti Allah pun pasti ngopeni dhateng kita. Terus pundi kemawon keadaan kita. Niku tekanan adab ingkang kelima ingkang dipun bahas wonten hikmah dalu menika. Nah, anane wong iku isih ana tuntutan-tuntutan niku aku. Keranten tiyang niku tasik kurang percaya kalian Gusti Allah. Lah, mangke tuntutan teng mriki niki akan kita pilah dados kawan. Siji, menuntut sesuatu ingkang saking ngersanipun Gusti Allah. Mbuh niku urusan dunya utawa urusan akhirat. Mbuh iku rupa ganjaran apa swarga utawa niku rupa lindunipun. Napa mawon ingkang kita tuntut saking ngersani Gusti Allah. Niku macam sing pertama. Tuntutan sing kedua, kita menuntut dhateng Gusti Allah. Artinya kita niku goleki Gusti Allah. Goleki Gusti Allah. Mbuh nek golek niku kanthi neliti-neliti utawa kanthi golek dalil-dalil sing sehingga iso napa metukne kalian Gusti Allah, duduhne kalian Gusti Allah. Niku macam kedua. Terus yang macam ketiga, niku menuntut sesuatu saking lintune Gusti Allah. Menuntut sesuatu saking lintune Gusti Allah. Kita njaluk-njaluk dateng padha-padha menungsone, njaluk-njaluk kalian sesami makhlukipun. Niki macam sing ketiga. Sing nomor sekawan, menuntut dateng lintunipun Gusti Allah. Artinya kita goleki liyane Gusti Allah. Liyane Gusti Allah niku rupa bisa rupa menungso utawa rupa ganjarane Gusti Allah
utawa rupa kesugihane Gusti Allah utawa napa mawon niku termasuk li ghairihi, termasuk nuntut dhateng lintune Gusti Allah. Dados sekawan niki. Lah 4 macam tuntutan niki sedaya mungguhe ahli tasawuf niku sesuatu ingkang tercela. Sesuatu sing boten layak. Niki sing mangke keempat-empatnya niki merupakan napa bentuk suul adab kita dhateng ngersanipun Gusti Allah. Mulane wis rasah nuntut-nuntut, rasah njaluk-njaluk nang Gusti Allah. Sebab nopo? Pun mulai awit biyen wis mulai tanpa waktu terbatas. Gusti Allah niku selalu paring tanpa diminta. Niku pun teruji. Makanya adate Gusti Allah pun ngoten niku. Selalu memberi tanpa diminta. Makanya gak perlu kita nyuwun-nyuwun, gak usah. Gak usah nyuwun-nyuwun. Nah niki dari saking jauh keterangan niki mesti jenengan sing jagat lho. Lah pripun iki napa mboten tabrakan? Lah kita diperintahne ndonga nggih ya. Nah, makanya kita bahas kalian hubunganipun kalian niku. Jadi kita menuntut sesuatu sing wonten ngersani Gusti Allah niki merupakan bentuk mboten beradab. Sebab teng hikmah niki dipun dawuhaken talabuka minhu ittihamun lahu. Oleh menuntut sesuatu saking ngersani Gusti Allah iku berarti awakmu Allah. Kita mengajukan tuntutan jaluk-jaluk ke Gusti Allah niki kan berarti koyok-koyok kita ngilik nih karo Gusti Allah. Gusti pun kesupen kula makhluk panjenengan, kula jenengan openi, kula jenengan paringi rezeki. Koyok-koyok kan ngilik ning ngoten. Lah nek kita ngilik ning ngoten berarti ada kecurigaan kita Gusti Allah lali. Utawa curigane kita Gusti Allah ki apa jenenge gak ngopeni awake dhewe. Nah, bentuk kecurigaan ini kan berarti gak beradab karo Gusti Allah. Kapan Gusti Allah lali? Kapan Gusti Allah ora ngopeni? Wis mulai zaman wis ora enek batese. Ngantos kapanpun Gusti Allah akan selalu ngopeni. Gusti Allah mboten pernah kesupen. Makanya nek kita mengajukan tuntutan jaluk-jaluk iki padha karo ngilik ning karo Gusti Allah. Nah nek kita ngilik ning Gusti Allah berarti kita nyurigai Gusti Allah nek Gusti Allah niku lali. Utawa nek teng mriki bahasane yakni annal murid yang bagi ayyastaghila hala sulukihi bima yuqarribuhu min maulahu minal a'malis shalihah wala yushghila qalbahu bit talabi li syai'in minal asya' li anna dzalika madhmumun qati'un 'anillah fa inna talabaka minhu ayyarzuqaka bil quti alladhi yu'inuka 'ala sayrika wa ayyuwassi'a 'alaika rizqa tuhmatun minka lahu bi annahu la yarzuquka. Artine murid niku prayogine piyambake niku nalikane suluk sibuk dengan apapun yang sekiranya bisa iso nyedhek dhateng Gusti Allah. Apa niku? Ya kuwi nglakoni amal-amal sing sholih. Atine wis gak usah direpoti karo tuntutan-tuntutan. Gak usah atine repot njaluk-njaluk apapun kalian Gusti Allah. Sebab tuntutan-tuntutan niku wau sedaya merupakan hal ingkang tercela. Perkawis ingkang saged mutus murid saking Gusti Allah. Lah kok iso ngoten? Sebab oleh menuntut sesuatu saking Gusti Allah supaya Gusti Allah maringi rezeki awakmu, nguwe panganan sing iso ndadek, iso nulungi awakmu sehingga iso suluk, iso mlaku nang Gusti Allah.
utawa supaya Gusti Allah jembarne rezeki, iku berarti curiga kalian Gusti Allah. Curiga bilih Gusti Allah niku ora napa mboten paring rezeki dhateng kita. Berarti kita mencurigai ngoten. Lah kok ngoten niku diwastani curiga? Sebab ngeten, id law wafiqta bihi fi isali manafihi ilaika min ghairi su'alin wa tayaqqanta annahu alimun bihajatika qadirun ala isaliha laka lama talabta minhu syai'an. Sebab nek kapan kita niku wis bener-bener yakin percaya nek Gusti Allah bakal mendatangkan manfaat-manfaat datang kita tanpa kita meminta, dan kita sudah yakin bahwa bilih Gusti Allah niku pirsa kalian kebutuhan-kebutuhan kita, lan Gusti Allah kuwaos nekakne kebutuhan kita dateng kita nih. Mongko nek kita wis percaya, wis yakin kaya ngoten, pasti kita pun mboten wonten tuntutan malih, mboten nuntut sesuatu saking Gusti Allah. Mulane nek nuntut niku berarti curiga kalian Gusti Allah. Lah terus nek donga-donga niku pripun? Donga niku lagi nyuwun dhateng Gusti Allah. Lah temriki kok mboten pareng terus pundi niku? Makane kados hikmah ingkang rumiyin dalam hikmah pengertian doa rumiyin. Kita sampun membahas, kita harus tahu posisi doa. Doa itu hakikatnya bukan kita menuntut, bukan kita meminta kepada Allah, bukan. Tapi hakikat daripada doa temriku adalah untuk menampakkan jati diri kita, bilih kita niku merupakan makhluk ingkang selalu butuh kalian Gusti Allah. Kita ndonga niki merupakan bentuk ngibadah kita dhateng Gusti Allah. Kita ndonga mergo kita manut perintahipun Gusti Allah. Mergo Gusti Allah dawuh ud'uni astajib lakum. Mergo perintah, maka kita ndonga. Jadi jangan diartikan nek kita ndonga niki adalah menuntut sesuatu. Niki mungguhe ulama ahli tasawuf niku ngoten. Walaupun nek cara kalangan awam nggih mboten jenenge doa niku nyuwun menuntut sesuatu. Makane nek wong awam niku sing mempraktekkan doa seringkali akan terjadi hal-hal yang napa sing mboten prayogi. Contohnya kaya lha gara-gara awakmu sing ndonga mulane ora mandi. Nah, curiga ngoten niku. Lah untuk sing ndonga kok awakmu? Bisa jadi ngoten. Utawa nek kita memposisikan doa ini adalah sebuah permintaan, mongko nek kita apa sing kita karepne niki kok ora ndang teko-teko, kita jadi kecewa, jadi mangkel. Lho niki akhire malih ora rido karo pestene Gusti Allah. Lho buahnya akan selalu hal yang buruk-buruk. Makanya kita harus tahu posisi doa. Jadi donga teng mriku tetap kita lampahi, tapi kita memposisikan doa ini hanya semata-mata ibadah. Doa ini hanya semata-mata mematuhi perintah Allah. Doa ini adalah untuk melambangkan diri kita bahwa kita ini adalah makhluk yang selalu butuh pada Allah. Kita derek sing ngoten niku. Nah, saking niki berarti kita pun paham nggih. Berarti kaitanipun hikmah niku kalian kaitanipun doa. Berarti harus kita posisikan pada tempatnya masing-masing. Intinya itu mriki nyuwun sesuatu dhateng Gusti Allah niku berarti curiga kalian Gusti Allah. Selajengipun hikmah berikutnya wa talabuka lahu ghaibatun minka minhu. Oleh menggoleki Gusti Allah. Misalnya
kita mencari agar kita dekat kalian Gusti Allah. Kita mencari agar Allah menghilangkan hijab kita, agar Allah memberi kasyaf, memberi keramat dan makom-makom dan yang lain-lain. Mongko berarti pencarian kita, tuntutan kita niki ini adalah menunjukkan nek kita iki isik adoh saka Gusti Allah, isik durung weruh kalian Gusti Allah. Ngrumangsani nek Gusti Allah ora hadir. Kenapa? Sebab nek kapan kita ngerti bahwa Gusti Allah itu selalu hadir, mongko dhewe wis ora bakal golek-golek ini. Wong jelas kok wis enek kok digoleki. Nah, mulane golek ini ku berarti nuduhne barang sing digoleki iki berarti gak enek mung kuwi. Padahal sejatine mboten, padahal hadir enten. Mulane diastani wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu. Niki sik mending wonten hubungannya kalian Gusti Allah tasehat. Nah, niki sing lebih parah malih wa talabuka li ghairihi minal a'radid dunyawiyah wa zakharifiha wa manasibiha wa minal mukasyafati wal maqam wal karomat wal ahwal wal maqamat li qillati hayaika minhu. Oleh menggoleki dateng liyane Gusti Allah. Liyane Gusti Allah niku berarti iso padha-padha menungsone, iso niku barang-barang pokoknya sing sak liyane Gusti Allah. Teng mriki dicontokne bondo-bondo donya. Bondo donya iki berarti barang liyane Gusti Allah ya. Utawa hiasan-hiasan donya. Utawa derajat-derajat wonten donya. Utawa napa gadah keistimewaan saged kasyaf, tersingkapnya barang gaib, utawa gadah karomah saking ngersanipun Gusti Allah, utawa gadah perilaku ingkang mulya, utawa gadah kedudukan sing agung. Niku sedaya kita mencari hal-hal yang seperti itu, niki berarti kita goleki liyane Gusti Allah. Nah, lah nek kita goleki liyane Gusti Allah, niki nuduhne nek kita niki gak patek duwe izin karo Gusti Allah. Gak izin karo Gusti Allah. Kenapa kok ngaten idlau hasalalaka hayaun minhu lamal tafatta ila ghairihi wa talabta syai'an siwahu. Sebab nek awakmu duwe rasa izin marang Gusti Allah, mongko awakmu wis ora bakal noleh maring liyane Gusti Allah. Awakmu ora bakal goleki apapun yang selain Allah. Iku nek kapan duwe izin pasti ngoten iku sikape. Lah kok ternyata kita kok sik panggang golek-goleki liyane, iki berarti ketok nek iki mau sikap sing menunjukkan bahwa nek awake dhewe iki ora patek duwe izin karo Gusti Allah. Niku sing macam ketiga, tuntutan sing ketiga. Sing keempat, sing terakhir, wa talabuka min ghairihi bi an tawajjahta ila ba'din nas litatluba minhu syai'an min a'radid dunya ghafilan fi halit talab an maulaka liwujudi buktika anhu. Ketika kita menuntut sesuatu saking liyane Gusti Allah, misalnya kita madhep dateng sebagian menungso, lajeng kita njaluk sesuatu dateng sebagian menungso niki wae, mbuh niku sing berhubungan kalian bondo donya. Dengan keadaan sikap kita lali kalian Gusti Allah, niki berarti nuduh nek kita niki aduh saka ngersane Gusti Allah. Sebab idlau kunta qariban minhu lakana ghairuhu ba'idan anka. Sebab lamun awakmu iku cedhek karo Gusti Allah, mongko liyane Gusti Allah bakal adoh saka awakmu. Nek awakmu iso nyekseni Gusti Allah,
nyekseni dhateng cedheke Gusti Allah marang awakmu, mongko awakmu wis ora rumangsa cukup, wis ora butuh karo makhluk liyane. Sebab apa? Kalau kita punya yang istimewa, kenapa kita mencari yang kualitasnya justru jauh di bawahnya? Gusti Allah segala-galanya. Lah wis duwe Gusti Allah yang segala-galanya, kok dadak golek makhluk liyane sing makhluk iki padha-padha sing panggah butuh karo Gusti Allah niki. Lho niki, nek kita nyekseni nek Gusti Allah ku cedhek barang kita, pasti awake dhewe niku wis cukup karo Gusti Allah, wis ora butuh karo liyane Gusti Allah. Tapi mergo awake dhewe adoh saka Gusti Allah, inilah yang menjadikan kita bersikap seperti ini, sehingga masih napa niku memperhatikan dhateng liyane Gusti Allah, sehingga keranten kita perhatian kita tertuju dhateng liyane Gusti Allah, akhirnya kita tertarik untuk menghadap dhateng lintunipun Gusti Allah niku. Bahkan lebih jauh lagi kita nyuwun-nyuwun jaluk-jaluk marang liyane Gusti Allah niku. Makanya 4 macam tuntutan ini dari murid atau dari saking tiang ingkang suluk niku wau sedaya maklul, sedaya berpenyakit ora apik. Mbuh iku sing berkaitan kalian Gusti Allah utawa berkaitan karo makhluk. Kaya mau golek Gusti Allah, nyuwun dhateng Gusti Allah, niku kan kabeh berhubungan karo Gusti Allah. Tapi niki wau panggah niki termasuk maklul, cik penyakitan. Illa ma kana ala wajhi ta'abbud wa ta'addub wa tiba'il amri wa idharil faqah. Kecuali kalau tuntutan itu adalah semata-mata hanya untuk beribadah atau untuk beradab dhateng Gusti Allah, utawa manut perintah Gusti Allah, utawa ngetokne butuh kita marang Gusti Allah, maka yang seperti ini yang baik, itu yang terpuji. Tidak masalah kalau terjadi ini. Niki wau sing kita bahas niki kaitan doa. Kita memposisikan doa niki ya kaya ngeten niki wau. Jadi ndonga kita mergo ibadah, ndonga kita mergo adabe pancen kudu ngono karo Gusti Allah. Ndonga kita mergo manut perintah Gusti Allah. Oleh kita ndonga mergo ngetokne nek awake dhewe panggah butuh karo Gusti Allah. Niku memposisikan doa niku. Malane niku wau sedaya terjadi saking murid. Lah sing terjadi saking tiang-tiang kang sampun makrifat terus pundi? Dene wong-wong sing wis padha makrifat kuwi wis ora nyawang dhateng liyane Gusti Allah. Wis gak nyawang karo liyane Gusti Allah. Mongko nyuwune wong sing makrifat kuwi ora bakal terjadi nyuwun dhateng makhluk secara hakikat. Walaupun secara lahiriah niku ketok nyuwun karo makhluk, njaluk karo padha-padha makhluke, tapi hakikate mboten. Keranten napa? Tiyang ingkang makrifat niku pun boten nyawang dhateng liyane Allah. Nah niki hikmah ingkang berkaitan kalian adab ingkang nomor gangsal. Tuntutan dan pencarian. Talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu wa talabuka li ghairihi li qillati hayaika minhu wa talabuka min ghairihi li wujudi bu'dika minhu. Menuntut sesuatu darinya menunjukkan kecurigaanmu kepadanya. Pencarianmu kepadanya menunjukkan kamu tidak melihatnya. Pencarianmu kepada selainnya menunjukkan minimnya rasa malu terhadapnya. Menuntut sesuatu dari selainnya menunjukkan jauhnya kamu daripadanya. Hikmah ke-30 ini membahas tentang adab salik terhadap Allah yang kelima, yaitu merasa cukup dengan pengetahuan Allah dan sudah tidak butuh kepada selainnya. Karena itu
tidak ada lagi tuntutan atau pencarian. Sebab menuntut sesuatu dari Allah dengan kerendahan diri dan bersungguh hati menunjukkan kecurigaan kepada Allah. Munculnya tuntutan itu karena khawatir Allah mengabaikan atau melupakannya. Allah telah memberi jaminan bahwa Dia tidak akan pernah mengabaikan atau melalaikan seluruh hambanya. Allah belum pernah dan tidak akan pernah menelantarkan atau lalai untuk memperhatikan dan mengurus seluruh makhluknya. Bukankah tuntutan itu juga bisa bermakna memperingatkan untuk memberi? Padahal sudah pasti bahwa Allah tidak akan menelantarkan ataupun lalai. Allah berfirman, "Wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Dan Allah tidak lengah terhadap apa yang kamu kerjakan. Ayat berikutnya, "Alaihissallahu bikafin 'abda." Bukankah Allah yang mencukupi hambanya? Jadi niku kita nyuwun sesuatu dan saking ngersani Gusti Allah, ini berarti kita curiga kalian Gusti Allah. Ingkang kalau dipun gambaraken ngoten niku. Berarti kita seolah-olah menganggap apa kita khawatir Gusti Allah lali karo aku sehingga gak nuwai aku rezeki. Utawa Gusti Allah saiki wis gak ngurus aku. Nah, berarti malah curiga ngoten niku. Rasulullah bersabda di dalam hadis qudsi, "Inna Allah Ta'ala yaqul, man syaghalahu dzikri an mas'alati, a'taituhu afdhala ma u'tis sa'ilin." Sungguh Allah berfirman, orang yang zikirnya kepadaku menjadikan sibuk hingga tidak sempat mengajukan permohonan kepadaku, maka akan aku berikan kepadanya sesuatu yang lebih utama dari yang aku berikan kepada orang-orang yang mengajukan permohonan. Diam dan tenang dalam arus takdir menurut orang yang makrifat itu lebih utama daripada merendahkan diri mengajukan permohonan dengan kesungguhan hati. Nah, niki berarti wonten hubungannya kalian sing kala wingi wis glender mawon mengikuti arus takdir niku. Nah, makanya Sufiyah niku berbeda pendapat dalam permasalahan doa. Dene kita niku sing apik niki ndonga utawa sing apik kita niku ora usah ndonga mergo kita wis pasrah karo Gusti Allah. Mergo kita wis yakin karo Gusti Allah. Nah, ini wonten 3 pendapat ulama dalam menyikapi hal ini. Wonten sing berpendapat sing apik ndonga. Lah, ulama sing memposisikan donga iku luwih apik mergo memandang bahwa doa itu adalah bentuk ngibadah dhateng Gusti Allah. Tidak ada yang memandang karena tuntutan boten, tapi kan memandang doa ini adalah ibadah dhateng Gusti Allah. Mulane ulama ini berpendapat berdoa itu lebih baik. Tapi ulama yang kedua berpendapat sing apik ora ndonga, wis pasrah karo apa sing dikersakne Gusti Allah. Sebab nek kita ndonga iku berarti kita suul adab. Mergo kita njaluk-njaluk lan Gusti Allah iku suul adab. Nah, secara lahiriah dua pendapat ini ketoke bertentangan. Tetapi nek kita dalami secara hakikat, kedua-duanya ini tidak bertentangan. Sebab pendapat pertama ngarani luwih apik ndonga niki mergo memandang sisi ngibadahi. Pendapat kedua ndonga niku elek mergo dipandang bahwa doa itu adalah sebuah tuntutan, permintaan. Mulane apik gak usah njaluk-njaluk, mergo apa? Gusti Allah pun pirsa kalian kita. Terus enek pendapat ketiga niki yang mengambil jalan tengah di antara dua pendapat niki. Artinya melihat kondisi niku. Niku nek pendapat sing ketiga. Nah, niki tanggapan ulama berkaitan kalian hukum keutamaan donga utawi mboten niku.
Sementara mengenai doa yang menjadi inti sari ibadah, yang merupakan perintah Allah, harus difahami sebagai bentuk pengabdian, menunaikan perintah dan memperlihatkan jati dirinya yang padanya melekat sifat membutuhkan. Bukan berarti memohon anugerah yang menjadi bagiannya. Sebab apapun yang telah dibagikan Allah pasti akan sampai kepada yang berhak. Meskipun andai saja ia memohon untuk menolaknya, tentu Allah tidak akan meluluskannya. Jadi kan ke zaman azali itu sudah ditentukan, rizki awak dhewe pun ditentukan. Bahkan penentuannya tidak global, terinci betul, rinci. Satu contoh pada hari ini, umpama si fulan ini kalau Gusti Allah niku wis ditakdir bakal oleh rezeki. Umpama fulan nyuwun Gusti pun rezeki niki mboten usah jenengan paringi kula. Kok dhek ndonga ditolak, karepe nolak apa rezeki sing diparingi Gusti Allah ora bakal dijabahi karo Gusti Allah. Nek wis karo kok ditekakne karo Gusti Allah ora bakal apa tertolak. Lan apa sing wis didhuk karo Gusti Allah pasti ketekan dateng sapa sing berhak. Pencarian kepada Allah dengan penelitian dan pencarian dalil menunjukkan tidak melihat Allah sebab wujud dirinya. Jadi dheweke niku rumangsa isih durung roh karo Gusti Allah. Rasane durung roh kalian Gusti Allah. Kenapa kok ngoten? Sebab dheweke niki isih napa niku nyawang dhateng wujude awake dhewe, nyawang wujude liyane Gusti Allah. Niku sing marai nutupi. Mulane selama wong iku durung iso fana, mongko wong iku ora bakal iso makrifat. Mulane kalau wingi wonten pembahasan makom-makom wingi, wonten pembahasan wonten makom fana fil af'al, fana fis sifat, fana fil dzat utawa fanaul fana. Maka nek wis fanaul fana baru dhek niku iso usul iso makrifat dhateng Gusti Allah. Andai saja hatinya bisa fokus dan lenyap dari memperhatikan dirinya dan segala prasangka atau wahamnya, pasti tidak akan dapat menemukan selainnya. Yang ketemu pasti hanya Allah. Pencarian kepada selain Allah dengan jalan mengenal dan menghadap menunjukkan minimnya rasa malu kepada Allah, sebab Dia telah memanggilnya untuk hadir di hadapannya, sementara yang dipanggil lari darinya menuju pada kelalaian. Ibarat seseorang yang hadir di hadapan sang raja. Raja telah menghadap kepadanya, tetapi ia ingin keluar dari sisinya dan melirik kepada selainnya. Sikap ini menunjukkan tidak punya rasa malu dan tidak memperhatikan raja. Orang seperti ini layak untuk diusir dari depan pintunya atau didepak ke tempat pelatihan hewan. Wis ben dilatih padha karo kewan kuwi. Para sufi telah memberi nasihat, lupakan orang yang kamu kenal. Jangan kamu mengenalkan diri kepada orang yang tidak kamu kenal. Ya, niki pendidik supaya kita niku menapa bertahap niki akan menuju pada fana, akan sirna niku menuju teng mriku. Mulane wis wong-wong sing wis mbok kenal wis nggepen awakmu wis ra kenal. Wong dene wong sing durung mbok kenal aja berusaha kenal-kenal. Pencarian seperti ini juga menunjukkan merasa tidak tentram bersama Allah. Sebab bila ia merasa nyaman bersama Allah, pasti akan lari dari makhluknya. Tidak akan ditemukan tuntutan untuk mengenal mereka dan akan menghindar dari mereka. Menghadap kepada Allah berarti membelakangi makhluk, sedangkan menghadap kepada makhluk berarti membelakangi Allah. Gak iso, ora iso menyatu nih.
akan selalu ini berbalikan, bertentangan. Sementara menuntut sesuatu dari selain Allah dengan menempel dan meminta kepadanya, itu menunjukkan jauh dari Allah. Nyedek-nyedek, beti-weh-wehi, ngoten niku. Itu berarti menunjukkan jauh dari Allah. Sebab bila telah nyata dekat dengannya, padahal Allah Maha Dermawan, niscaya tidak akan butuh untuk meminta kepada selainnya. Kalau yang di hadapannya ini adalah orang yang paling kaya, orang yang paling dermawan, kenapa kita harus mencari yang lain? Di mana yang lain itu tidak sedermawan yang ada di hadapan kita, yang lain itu tidak sekaya yang ada di hadapan kita. Niki nek kita ngerteni Gusti Allah, ngerteni Gusti Allah cedek, maka dia tidak akan mencari lagi yang lain. Padahal orang yang diminta sangat tercela. Jadi hikmah ke-30 ini adalah ibarat alat untuk menilai diri sendiri. Perhatikan kecenderungan kita dalam mengajukan permintaan. Jika kita cenderung meminta dari selainnya, kita ajukan permintaan kepada sesama makhluk, itu tanda hati kita berpaling jauh dari Allah. Hati kita merasakan seolah-olah makhluk memiliki kuasa penentu, sehingga hati kita tidak dapat melihat pada kekuasaan Allah. Cermin hati kita dibaluti oleh awan gelap yang mengandung gambar-gambar benda alam, tuntutan syahwat, permainan hawa nafsu yang melalaikan, dan tumpukan dosa yang tidak dibersihkan dengan taubat. Hati yang mengalami keadaan begini dinamakan nafsu ammarah. Nah, niku baru satu bentuk pertuntutan kita, yaitu kita menuntut sesuatu saking Gusti Allah. Niku pun menggambarkan koyo niku. Tapi secara global mau wonten nginggil sampun kita bahas utuh keempat-empatnya niku. Dan empat-empat niku merupakan sesuatu sing boten layak kanggene tiang sing suluk, kanggene tiang kanggene murid. Nah, nek kita berbicara dalam kaitan hukum, berbicara dalam kaitan permasalahan keseharian kita hidup bermasyarakat, hidup bersosial, kita tentu tidak lepas kalian lingkungan kita, tidak lepas kalian tetangga kita, saudara kita, atau teman kita, atau bahkan orang yang tidak kita kenal. Sehingga kadang-kadang kita membutuhkan orang-orang itu. Apakah ini berkaitan materi ataupun berkaitan apapun, kita kadang-kadang butuh seperti itu. Lalu terus pundi ini, kalau kita pandang dalam tinjauan syariat, betul masalah, selama hati kita tetap tertumpu datang Gusti Allah. Artinya nopo, bahwa apa yang ada di sekitar kita ini tidak lebih hanya sebagai perantara, penentunya hanya Allah. Selama masih itu, maka tidak masalah, bareng-bareng mau. Tapi secara kacamata tasawuf, walaupun seperti itu, itu pun juga sudah tidak baik. Ini dalam kacamata tasawuf. Makanya supaya boten rancu, perlu kula jelasaken sing kados ngoten niku wae. Pun untuk teks berikutnya niki saged kita dipun maos piyambak sakderosipun. Inti dari hikmah ini niku sampun kita bahas secara tuntas wonten inggil kala. Monggo nek wonten pertanyaan.
Iya ngoten. Lembar pertama, diam dan tenang dalam arus takdir. Menurut orang yang makrifat, itu lebih utama daripada merendah diri, mengajukan permohonan dengan kesungguhan hati. Pertanyaan kami, ketika orang itu masih awam, sehingga dia melaksanakan seperti ini, lebih utama yang mana? Karena ini belum sampai pada tataran makrifat, merendah diri dulu, belum bisa tenang, belum bisa mengikuti arus takdir. Jadi bagusan yang mana? Kemudian yang kedua, ketika kita berdoa, kita takut su'ul adab. Langsung kita seakan-akan perintah Allah. Contoh seperti Allahumma ausil wa taqabbal wa ma fa'ala ila akhir. Apakah ada kaifiyah yang menjelaskan tata cara doa sehingga tidak sampai pada su'ul adab? Terima kasih. Itu saja. Nggih. Wonten tekniku dalam kaitan alimiah niku artinya ngeten. Daripada kita berdoa menuntut sesuatu dari Allah dengan sikap yang merendah, sikap yang bersungguh-sungguh. Jadi iki dungane donga cara doane wis justru apik wis apik. Itu masih kalah baik dengan kita tetap ngalir mengikuti arus takdir. Luwih apik ngoten. Niku maksudnya ngoten dalam teks niku. Nah, jadi makanya posisi kita dan ini wong awake dhewe koyo wong awam ngene iki nek kita melok-melok koyo apa jenenge kita melok-melok alah wis pasrah karo pangerane wis ora usah nyuwun-nyuwun Gusti Allah, tapi lesane muni ngono tapi atine grenjel iki malah mboten sae. Sing apik berarti malah donga ae, walaupun awakmu sik memahami doa itu adalah permohonan dhateng Gusti Allah. Walaupun sik memahami ngoten. Luwih apik ndonga daripada kita ninggalin ndonga tapi ndrunjel ae atine. Iku luwih ngetokne nek ora rido karo Gusti Allah. Sebab kabeh niku intine menjaga sikap kita dhateng Gusti Allah. Nah, ini wong awam sing apik ben pangkat ndonga wae sing awam. Tapi orang donga madharate luwih akeh. Madharate luwih akeh. Mungkin dhek munine aku wis manut takdire pangeran ngene ya wis tak eloki ya wis ora usah masker-maskeran wis. Wis takdire pangeran wis ngono kuwi. Misale ngoten niku wis. Tapi bosok ayo jajal kenek tenang yo. Weh, nek gidru-gidru ya ora karuan. Berarti kan niku omong kosong, omong lesan tok to. Tidak sampai ke hati, tidak sampai pada rasa sing kaya. Mulane nek gurung kaya ngono wis gak usah mentang-mentang kaya ngono kuwi. Nah, ini ku sing rumiyin wonten hikmah rumiyin sampun kita bahas. Posisine awak meneng asbab ya wis mlaku secara asbab. Awak posisi ning tajrid ya wis mlaku secara tajrid. Aja awak ngengkel ning asbab iku macak kaya wong tajrid utawa suwali wong tajrid macak wong asbab. Nek wong tajrid macak wong asbab masih mungkin apik ya. Tapi sing paling akeh niku wong asbab tapi macak tajrid. Wong pasti iku dialasan tok aja. Lah terus berkaitan kalian doa niku. Doa niku mulane teng tata cara doa niku sampun dipun ajaraken. Teng mriku ada beberapa adab yang seharusnya kita penuhi. Termasuk memakai kalimat-kalimat doa sing warid saka ngersani Gusti Allah. Sing warid saka Kanjeng Nabi.
Kita mau memakai itu berbahasa Arab koyok wingi dan sampun kita bahas boten masail. Niki make tasik kita wangsuli malih berkaitan doa malih. Nah, ini bukan boten niku. Lah dene koyok misalnya kita ndonga Allahumma ausil nek kita maknani Gusti jenengan tekakne koyok kan merintah. Tapi itu yang diajarkan Rasulullah. Makanya kita mengajarkan itu bukan karena melihat pada kandungan maknanya, tetapi kita melihat bahwa itu adalah apa yang diperintahkan oleh Rasulullah. Berarti kita patuh kalian perintahi Gusti Allah. Niku lho. Ampun, saged dipahami niki. Makanya donga sing paling apik iku donga sing waris. Ora usah ngarang donga-donga dhewe. Nah, ora iso ora apal donga-donga liyane ya wis gak apa-apa, Robbana atina iku wis masuk sembarang kali ngono niku. Nek Robbana atina kan kabeh sik apal iki. Ngoten. Niku pun cukup niku. Niku mencakup keseluruhan, mencakup apapun punan Robbana atina fid dunya hasanah niku pun komplit niku. Mulane sampai ada istilah niku doa sapu jagat, mereka komplit. Lah, kalau dereng nikah, kalau pengen bojo sing wayu niku terus mosok panggang donga Robbana atina fid dunya hasanah. Iya. Hasanah fid dunya hasanah iki termasuk bojo ayu kuwi barang. Niku termasuk. Orangnya rasa gak usah reno-reno niku wis cukup ya. Lho niki pun ditafsiri ngoten panjenengan kalian ulama niki sanes gawean kula. Niki tafsirane ulama niku. Ampun, saged dipaham nggih? Enten malih? Tentang pencarian Tuhan itu sampai kita mengatasi tauhid yang berdasarkan dilalah atau berdasarkan dalil-dalil itu lebih baik daripada tauhid taklidi atau hanya ikut-ikutan saja. Kok memiliki napa niku nggih? Mencari Tuhan itu menunjukkan sesuatu yang madlul atau maklul atau cacat. Padahal tauhid dilalah atau dengan dalil-dalil itu lebih bagus daripada tauhid taklidi atau hanya ikut-ikutan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Pencarian Tuhan itu ugi dipun kisahaken wonten ing Al-Qur'an. Kados Nabi Ibrahim niku nggih golek Tuhane lewat nyawang bintang, terus nyawang rembulan, nyawang srengenge, akhirnya ketemu kalian Tuhan. Ini kaitannya kalian pelajaran Tuhan wonten ing mriki kok dipun katakan madlul. Padahal tauhid itu lebih baik daripada tauhid dilalah. Setunggal niku. Kaping kali pun tentang doa. Mau ora mau kita sholat niku pasti berdoa. Ketika contohnya saja ketika duduk di antara dua sujud. Wabighfirli warhamni wajibul yarwani. Agar di sini nuwun dipun bidaaken antawisipun doa itu sebagai tuntutan kalian doa itu ta'abud hanya ta'abud atau imtisalul amri. Apakah ini terletak hanya pada suasana hati saja padahal yang dibaca itu sama-sama. Oh,
mencari Gusti Allah lewat dalil-dalil niki wae. Ngeten lho, kita goleki Gusti Allah dengan neliti, dengan dalil. Itu berarti wong nek sik goleki kan berarti gurung roh Gusti Allah kan. Lho makane nek mriku diarani iku ghaibatuka anhu. Iku berarti awakmu ki urung roh karo Gusti Allah. Mulane sik krengkel-krengkel goleki. Lah iku berarti durung pas kuwi. Mulane terus munggah sampai teko awakmu kok wis gak ngono. Niku maksude, mulane diarani maklul kuwi mau ya. Isik maklul. Sik penyakitan niku urung pas ngoten niku. Mulane yang kita tuntut di sini dalam tasawuf ini adalah nanti kita kenal kalau Gusti Allah niku pun zauq rasa. Bukan sekedar teori, tidak hanya sekedar ilmu, tapi pun rasa. Pun rasa. Tapi wong iso teko kono kuwi memang awale ya teko kono kuwi mau dhisik. Istidlal. Mulane gawe tauhid niku wae, tauhid yang bidalil niku wae. Malah enek meneh sing malah sing muktamad sing jumhur malah sing tauhid dengan taklid enek sing ngarani ora sah. Malah ora sah. Dan tauhid itu ilmu individu. Berarti kudu awake dhewe sing golek. Malane nek mriku taklid mboten kena. Enek sing dawuh sing ngoten niku. Walaupun enten sebagian ulama nggih enten sing marani mastani sih sah. Tapi mayoritas iku urung sah tauhid sing apa jenenge dengan taklid. So kalau dengan taklid niki, maka padha kali ngeten lah. Wis kita gambarne ngeten mawon. Misale di sebuah pondok. Pondoke kuwi adalah diasuh oleh seorang kiai. Sing kiai itu memang lengkap kewibawaannya, keilmuannya, sifatnya wis lengkap sehingga ketundukane santri niku total sehingga mergo dheweke niku pun wis pokoke roh kiai ini sing kaya ngono akhire apa jare kiai ya wis pun ngoten niku. Nah tapi iki kok nek umpama terus kiai iki wis sedo baru iki ketok buyar santri iki. Mergo wis ora enek sosok sing diikuti malih. Beda dengan orang yang bertauhid dengan dalil tadi. Kalau orang yang bertauhid dengan dalil, itu kok akhirnya itu akan lebih kuat daripada dia hanya taklid. Sebab begitu yang ditaklidi itu sudah rusak karena dia tauhidnya dengan dalil, maka masih tetap tauhidnya bisa dijaga. Tapi kalau dia hanya sekedar dengan taklid, maka kalau yang ditaklidi rusak, otomatis keimanannya ini pun, tauhidnya ini pun juga akan rusak. Makanya memang awalnya ngoten niku, dan arah anjurannya pancen ngoten niku. Makanya tahapannya ngoten niku, tapi tahapan sampai di situ itu belum cukup, ngoten lho. Mulane diarani iki mau isik ghaibatuka anhu, mulane sik maklul. Berarti nek ngono aja mandek teko kono munggah. Ngoten. Paham maksudnya? Nah. Terus sing kedua pun doa sebagai tuntutan kalian ta'abud. Nggih, niku terkait kalian atine menata. Makanya atine iki kudu ditata bahwa apa yang kita ajukan dari Gusti Allah ini jangan diposisikan ini tuntutan. Tapi ini adalah perintah Gusti Allah. Aku kon ngene berarti tak lakoni. Namun ngoten. Jadi sing diwaca padha, tapi niki pengolahan atine mendudukkan niku wae.
Sehingga akhirnya nopo? Beda kan beda kayak wong ini. Aku njaluk nang sampean. Kalau dia hanya sekedar sing penting pokoknya ngomong njaluk ngono tok. Diwai ora diwai renek bekase napa-napa pun. Nggih lho. Dia hanya ngomong, aku njaluk nang sampean. Tapi dia tidak ada niatan betul-betul mau minta atau enggak. Umpama ora diwai, dia tidak akan kecewa. Beda dengan orang yang sudah memposisikan kata-katanya tadi, aku njaluk nang sampean. Kok dia itu memposisikan kata-kata ini adalah bentuk permintaan, iki kok nek gak diwehi, jadi muncul kecewa. Nggih lho? Podo kan kata-katane, tapi kan atine niku wae sing membedakan. Saya dipahami. Pun kelas ini wong. Kasih enten. Asik lah nggih. Halaman pinten nih? Napa halaman? 13 soal 137 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan, apakah bisa tercapai bila antara lafadznya doa tidak cocok dengan hajat yang dimintanya? Jawaban, belum memenuhi syarat untuk dikabulkan doa. Sebab niki keterangan nih jatuh sami kalian keterangan sing kala wingi dalam kaitan referensi ini kuwi. Temriki dipun terangaken wali ijabatihi syurutun fiddai. Untuk apa oleh disembadani donga niku wonten beberapa syarat sing berhubungan kalian wong sing donga. Syarat pertama, wa ya ayya'lama annahu la yaqdiru ala tahsili matlubihi illallah. Pertama, orang yang berdoa harus yakin bahwa tidak akan ada yang bisa menghasilkan apa yang diminta kecuali hanya Allah. Terus wa ayyad'u biniyatin shadiqatin ma'a huduri qalbi. Terus yang kedua, berdoa dengan niat yang sungguh-sungguh dan disertai dengan hati yang fokus. Dan ini apa antarane lafate donga karo apa kandungan maknane donga kuwi gak selaras, ora selaras dengan apa yang diminta. Ini kan berarti akan merusak pada persyaratan ini. Merusak persyaratan ini. Niki nek syarat sing dikaitne kalian wong sing donga. Tasik wonten ditambahi malih syarate wong sing donga niku wa ayyajtaniba aklal haram. Dia harus menjauhi makan barang yang haram. Mulane pernah di suatu halakoh pengajian seorang ulama besar, ketika panjenenganipun maringi pengaosan ngoten niku halakoh ngoten presenter sing tanglet. Terus pun nggih, kula niku pun ndonga bolak-balik, kula niku pun ndonga nggih pun nemen anggen kula ndonga, tapi kok tangga dereng dijabahi niki terus pun. Akhire diterangne kalian ulama niku wau. Terus di antara sing disinggung niku wau mergo apa supaya menghindari mangan barang sing haram. Terus malih
syarate wa alla yamulla minad du'a. Aja bosen-bosen nek ndonga. Aja bosen-bosen nek ndonga. Mulane apa jenenge? Mulane kaya ngeten. Tendina kok panggah kuno teh wong coronane panggah ra ilang-ilang. Makanya ra oleh putus asa, panggah terus ndonga. Nah, wong akan bisa mudah melangkah, akan melanggengkan doa niku wae. Itu kalau hatinya menganggap doa ini adalah karena perintah, bukan karena tuntutan. Tapi kalau dia memposisikan doa ini tuntutan, mulanya dia bisa akan mudah putus asa. Alah, dongo bolak balik panggah rati jabai, ora usah dongo-dongoan. Iso uga mandek kaya ngoten niku aku. Wa yaqulu da'autu wa da'autu falam yustajab li. Nah, lah nek wong kuwi kok bosen nek ndonga, akhire malah ninggali ndonga. Utawa dhek malah sampai wani ngomongin, aku wis ndonga, tapi panggah ora dijabahi karo Gusti Allah. Nah, akhire malah wani ngomong ngoten niku. Mulane adab-adab niki kudu dijogo nalikane kita ndonga. Nah, termasuk malih adab yang harus dipenuhi untuk supaya donga niki bener lebih dekat diijabahi kalian Gusti Allah. Nek berkaitan dengan isi doa niki ngaten. Wa ya ayyakuna minal umuri jaizah. Isine donga itu harus sesuatu yang boleh. Aja ndonga sing marai dosa. Misalnya nopo? Misalnya Gusti mbok nggih jenengan tekakne tiyang estri niki waya adem-adem kaya ngeten ah. Wan arep nglakoni dosa niku. Lho ngeten niku yo ora pas niku. Fala yatu bima fihi ismun wala qati'atu rahmin. Mulane aja ndonga sing ning isi donga niku berupa perbuatan dosa. Utawa isine donga niki adalah memutus hubungan persaudaraan. Atau dalam doa ini akan menyia-nyiakan hak-hak orang Islam. Terus malih di dalam doa niku ada beberapa adab yang dipenuhi. Di antaranya at-takmim fit doa. Jadi donga niku diumumne, aja digawe dhewe. Maksude ya engko aja donga niku epean dipek dhewe, ngoten. Mulane cara njaluk ngapura Gusti kula jenengan ngapunten. Terus tiang-tiang muslim niku nggih jenengan ngapunten Gusti. Lah niki jenenge takmim. Terus niki wa minha ad-du'a bil ma'thur anin nabi. Termasuk malih ndonga kanthi doa ingkang maksur saking Kanjeng Nabi, ingkang dumugi saking Kanjeng Nabi utawa ingkang dumugi saking ulama salaf sholih. Wala yahtari min nafsi syai'an yad'u bihi. Aja berusaha gawe-gawe donga dhewe. Sing digawe donga, padahal sing maksur wis enek. Kecuali nek sing maksur gak enek, awake dhewe ngrangke donga dhewe lah monggo gak apa-apa. Terus wa minha kaunuhu ghairu marjuwin li adamit takallum. Adape malih anane donga niku tidak diharapkan. Terus malih adape ada melahni fihi ma'al qudrati ala nutqi bis-shawab. Termasuk adape malih supaya oleh donga niki aja digidulanan. Nek kapan kita iso ngucapne kanthi sing bener. Artine kalimat-kalimat donga niku ya panggah diwaca kanthi bener. Selama kita isih iso maca kanthi bener. Nah, mulane kaya niku wau sing dikarepne misale kaya ngeten.
Misalnya kayak ngeten, musim kemarau niku merindukan udan, akhirnya ndonga supaya diturunke udan. Tapi ternyata situasi ini kan menuntut donga supaya diturunke udan. Tapi mari ngono sing diwaca kok malah donga niku kebalikane. Lho niku kan berarti ora cocok niki. Ora cocok niki berarti bisa masuk wonten kategori niki. Lah niku wae. Terus adape malih dungane niki dikawiti kanthi maca alhamdulillah lajeng maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Terus adape malih oleh ndonga iku supaya mantep. Aja ndonga iku digantungne. Aja ndonga niku digantungne. Gusti kula jenengan paringi rezeki. Mbok pilih jenengan ngersakaken, ora usah diwehi ngono. Nah, niku jenenge taklek. Nah, niki dicontokne ngeten. Wa yu'alliqu bi qaulihi in syi'ta ya Allah. Terus adape malih berusaha mencari waktu-waktu sing mustajabah. Contohnya kaya waktu sahur, waktu adzan, waktu ning barisan perang, waktu turune udan, ning waktu sujud, nalikane khatam Quran. Itu merupakan waktu-waktu sing mustajab. Kita berusaha mencari waktu-waktu itu. Terus malih wa minha adamud du'a bil ajamiyah ma'al qudrati 'alal arabiyyah. Supaya aja ndonga nganggo bahasa ajam. Bahasa ajam itu bahasa selain Arab. Kalau kita masih bisa dengan pakai bahasa Arab. Terus nek ndonga iki sing didongakne dhisikne awake dhewe. Ndongakne awake dhewe Allahumma ufirli. Nah, berarti awake dhewe dhisik wali walidayya lagi wong sing cedhek karo awake dhewe. Terus wali masyayikhina, wali ustadina, wali man lahu huququn alaina, walil muslimina wal muslimat. Lah niku lagi diurut ngoten niku. Terus wa minha ad-du'a bisakinatin wa waqarin. Oleh ndonga kanthi tenang, kanthi anteng. Ini beberapa adab lan uga beberapa syarat ingkang berkaitan kalian doa kalau wau. Nah, sing berkaitan soal wau sampun tercakup dalam persyaratan untuk dijabahi doa, uga saged mlebet wonten permasalahan adab-adabe donga niku wau. Soal berikutnya, lebih baik mana antara berdoa dan tidak berdoa karena tawakal? Nah, niki wau sing kula aturaken. Jawaban, ada khilaf 3 pendapat ulama. Pertama menyatakan bahwa berdoa lebih baik. Kedua menyatakan bahwa tidak berdoa serta ridho dan tawakal atas takdir Allah itu lebih utama. Terus yang ketiga, yang lebih utama adalah berdoa sekaligus ridho atas takdir Allah. Niki sing ketiga sing menengah-nengah ini kuwau. Jadi yang ndonga memposisikan doa itu sebagai ibadah, tapi tetap kita itu menjaga supaya kita niku panggah ridho karo takdire pangeran. Berarti ku gabung nih di antara 2 pendapat niku. Keterangan wonten kitab Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah. Summa halil afdalu ad-du'a amis sukutu waridho bima sabaqa bihil qadar. Naqala An-Nawawi anil Qushairi qauluhu ikhtalafan nasu fi annal afdala ad-du'a amis sukutu waridho. Faminhum man qala ad-du'a ibadatun. Imam Nawawi nukil saking pendapat Imam Qushairi. Isine dawuh ngeten. Menungso berbeda pendapat, maksudnya ulama berbeda pendapat bahwa yang lebih utama niku ndonga utawa meneng terus ridho mawon. Dijawab, di antara ulama niku wonten sing berpendapat bahwa donga kuwi ibadah.
Terbukti wonten hadis Kanjeng Nabi dawuh ad-du'a huwal ibadah. Niku siji. Jadi tinjauan apike mergo niki. Kedua, wali anna du'a izharul iftiqar ila Allah taala. Sebab ndonga niku ngetokne kita nek butuh karo Gusti Allah. Niku pendapat pertama. Pendapat yang kedua, wa qalat ta'ifatun as-sukut tahta jaroyanil hukmi atammu waridho bima sabaqa bil qadar aula. Meneng mengikuti arus takdir, mengikuti arus keputusan iku lebih sempurna. Lan ridho dateng takdir sing wis disiki, dateng kejadian itu lebih utama. Iku pendapat kedua. Terus pendapat sing nomor 3, wa qala qaumun yakunu sahibu du'ain bilisanihi waridho biqalbihi liya'tiya bil amraini jami'an. Pendapat ketiga, sing apik lesane panggah muni donga tapi atine panggah ridho karo takdire pangeran. Nah, gabungne dua pendapat niku berarti. Pon niku monggo ada pertanyaan. Monggo tasik wonten 10 menit. Kaitanipun doa sareng-sareng. Apakah doa sareng-sareng ini juga seperti sholat jamaah? Artinya saling mendukung. Ketika imamnya itu boten khusyuk, mungkin sebagian jamaah itu ada yang khusyuk, itu akhirnya apa juga seperti jamaah. Akhirnya kabulnya dari jamaah sing boten sing khusyuk kalau apakah berlaku ketika doa berjamaah sama dengan sholat berjamaah saling mendukung maksudnya. Nomor kalih tentang penjelasan wa minha qanuhu ghairu marjuin inda takalum. Syarat doa kalau kok dereng dipun jelaskan matur. Pertama doa berjamaah. Oke. Sami posisine ngoten. Mulane kathah gawe ulama-ulama sing ya di samping mergo tawadhuke niku sampe pun nggih kula sing donga jenengan sing amin, sing mandi sanes kula sing donga tapi amine jenengan. Nah niku bahasa niki mboten bahasa hanya klise untuk hanya pemanis kata tok mboten. Pancen bisa jadi kenyataan seperti itu. Justru mergo sing cedhek karo Gusti Allah sing dijabahi Gusti Allah justru sing maca amin niki mah. Sing donga iku malah ora dinggep karo Gusti Allah. Bisa jadi ngoten. Utawa ya swalike. Nah, swalike. Mulane kita tetep dianjurke kon goleki wong-wong saleh supaya njaluk dungane wong saleh, panggah dituntut ngoten niku. Jadi ningali keterangan-keterangan niku berarti niku memang sami kalian masalah sholat berjamaah. Jadi satu dengan yang lain saling mendukung. Terus kedua masalah sing berkaitan referensi niku nggih. Pundi wau? Oh niku wa minha kaunuhu ghairu marjuwin li adamit takallum. Nah, isine donga niku bukan yang diharapkan. Bukan yang diharapkan mungkin ngeten. Niki rada muskil, rada iskal panjenengan kalimatnya. Li adami takalum, karena tidak ada pembicaraan.
Jadi artinya kayak ngeten. Sakjane apa sing diunekne karo sing dikarepne iki tabrakan ngoten. Gampangane ngoten. Jadi ojo sampai donga iku sing bukan yang kita harapkan. Ngoten. Paham nggih maksud kula? Jadi ojo sampai donga niku dengan doa sing sakjane kita tidak berharap seperti itu. Nah, terus gak berharap iki buktine ora diunekne. Nah, mungkin ngoten karepe li adami takalum. Nggih niku wonten sisi muskile pancen kata-kata li adami takalum. Niki tuh kok apa salah ketik napa pancen asli ngeten iki. Tapi insyaallah pemahamane ngoten niku. Ampun. Enten malih? Wonten Gus. Nggih. Niku kula gadah rencana niku terangkan napa niku kerja lempeng boten sugih-sugih. Akhire niku lek donga niku ngeten. Allahumma ahyini miskinan wa abid miskinan wa subhanal masakin. Niku pripun? Nggih. Malah niku sing dianjurne niku dongane Kanjeng Nabi niku. Donga maksur niku karek panjenengan wani apa ora donga niku. Nek donga monggo. Kula nate diceritani Mbak Yazis niku Mbak Yazis sing sering ceritane ngoten. Sik manten anyar. Mbak Yazis nek cerita kok sik manten anyar akhire sowan ten Mbah Makhrus. Terus karep kesane niku nggih nyuwun ijazah. Nah, nyuwun ijazah. Terus apa jenenge manten nyari kan kepengine yo apa rezekine penak anu kan ngoten mestine ngoten. Akhirnya kami Mbah Mas kuwi diijazahi niku. Nah, gawe Mbah Yazis akhirnya yo tak tampa tapi aku gak wani aku maca dongane jan. Niku pancen donga niku maksur malah donga niku. Niku dongane Kanjeng Nabi niku. Mergo napa kok ngoten lho? Mergo napa? Sebab wong sing ngono kuwi hisabe enteng. Mlebune swarga paling cepet dhewe. Mlebune swarga paling cepet. Lah miskin kok. Ora patek enek sing dihisab sing dihisab. Ora patek enek. Mulane didhawuhne wong-wong sing cepet mlebune swarga iku malah wong sing melarat-melarat. Ya, artinya luwih cepet ki apa ya kuwi mau hisabe ra patek akeh ngoten sing dihisab. Paham ya? Ayo mulane apa Kanjeng Nabi mengajarkan doa niku. Ngajarne doa niku. Niku dungane kelas dhuwur niku. Eling kula biasa niku nyeritakne donga king Mbah Makhrus. Insyaallah sedaya maksud sedaya ya. Kalih. Napa siji niku sing nomor loro akhirnya sing didamel sing niki sing nomor kalih niku. Allahumma rzuqni kafafa sak terus niku malah sing digawe. Wani kuwi nek gawe kuwi. Dadi ora njaluk sugih gak. Pokoke kula nyuwun cukup Gusti. Kula jenengan paring rezeki sing cukup. Wong sugih itu mesti cukup. Ini apa betul? Wong sugih itu mesti cukup. Tapi nek cukup mesti sugih. Nah, itu cukup kan ya butuh kan berarti sugih. Mulane apa ajaran itu ngoten mriku rezeki sing cukup. Penak ra penak pokok cukup. Akhirnya nopo ini kan nek nyontokne wayahe butuh apa jenenge arto kangge ngragati anak delalah enek ya cukup walaupun gak kurang iso diragati kangge. Akhire wakeh undangan-undangan butuh kendaraan ya delalah cukup enek kendaraan. Ya semoten niku. Mulane wong turah bondone ya susah, kurang bondone ya
susah. Mulane sing penak sing sedengan itu. Enten malih? Nggih. Niku berbicara kalian min sunnatillah. Berbicara hubungannya kalian sunnatillah. Gusti Allah niku rizki, paring rizki, bagi rizki, nekakne rizki, ora butuh apa-apa, gak butuh perantara, gak butuh apa-apa. Gusti Allah niku kun fayakun. Tetapi Gusti Allah tetap mengajarkan onten sebab, onten akibat. Mulane wau nek oleh rizki yo kudu kangelan. Maksudnya kudu nyambut gawe. Lah nek ora kangelan yo ora oleh apa-apa. Niku kan wis hubungan hukum adat nih. Hukum adat. Lan iku pancen diatur wis kaya diatur Gusti Allah kaya ngoten niku. Lah sebenarnya pengaturan Gusti Allah ngoten niku semuanya penuh dengan pelajaran. Penuh dengan pelajaran. Ajane nek kita dalemi niku pangga isine pelajaran. Ampun. Pas setengah sedoso cekap nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi tetap tambah istiqomah, mugi tambah sae, dan mugi terus sedaya tansah dipun paringi pitulung saking ngarsanipun Gusti Allah, dipun paringi ziyadah ilmu ingkang barokah manfaat, ingkang nuntun kita dhateng kesaenan sae wonten dunyanipun, sae wonten akhiratipun, bejo wonten dunyanipun, ugi bejo wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kathah lepatipun, kathah kirangipun nyunakenipun papunten. Ihdinas shiratal mustaqim, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma yassir lana ma ta'assara alaina min umurina wa min umuril akhirah. Allahumma ij'alna wa dhurriyyatina wa talamidina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi talamidina, Allahumma barik lana fi ma'hadina hadha, Allahumma barik lana fi majlisina hadha bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan shalihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa waladan shalihan wa shifaa'an min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la tasrif waqtana sa'id imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihawlika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الله